Sallallahu ala Muhammad. Nuwun sewu, jenengan iki urip nang donya nggih? Urip nang donya? Endi tandane urip pundi? Endi tandane urip pundi? Lek jenengan iki rumangsa urip nang donya, kudune pas nalikane awake dhewe tasih diparingi kesempatan urip teng alam donya, kudune awake dhewe nggawe aturan-aturan donya. Kudu gelem. Urip niki ora cukup mung ngugemi hakikat tok, tapi kudu bisa nglakoni syariate. Ojo sampai awake dhewe niki wis mangerteni, nuwun sewu niki menawi tiang-tiang sing sampun mangertosi babagan ilmu hakikat, nuwun sewu bab jero-jero niku lho. Ojo sampai awake dhewe niki nglalekne utawa ninggalne syariate. Mergo apa? Donya iku ya syariat. Lha jenengan jek urip ning donya, kudune kudu gelem nglakoni syariat. Donya niki syariat. Jenengan percaya napa mboten nek donya niki syariat? Nah, ngeten syariat niku wujud nyata. Jenengan iki urip nyata napa mboten? Lah, lek panjenengan iki urip nyata lakonono syariate. Syariat kuwi mung sing piye? Lek menurut syariat Islam kae yo salat, yo poso, prake ngoten niku. Lah, kuwi lakonono. Dadi ora cukup awake dhewe mung ngopeni ati tok, ora cukup. Kudune awake dhewe bisa nerapne nek nggone kasunyatane urip. Ngaji ati ketoke ngajine ngaji ati, ngopeni ati, tapi tumindake ora dilakoni kanthi sak sae-saene. Kuwi padha karo ngapusi atine dhewe. Pun to, jenenge ati kuwi ora gelem ngapusi, Pak Bu. Kudune padha. Mulane lek awake dhewe niki ngaku dadi umat Muhammad, kudune awake dhewe yo kudu itba Rasulullah niku wau. Apa sing kudu dicontoh? Ini wau. Tabligh, fatonah, sidik, amanah niku wau. Niku panjenengan terapne, mengko lek penak. Niku. Jadi jagat saisine kuwi sak temene yo gambarane tenggene manusane dhewe niku. Lha lek manusane iso nata tumrape awake dhewe, wujud manusa kang aran kawula niki wau, kudune gelem ngawula. Carane piye? Nggih itba Rasulullah niku wau, sesuai perintahe pripun, mengko lek penak. Ngoten. Ikhtiar kanthi istiqomah, tetep eling sampai tekan pati. Ojo lali salat, zikir lan ngajine, lan sedekah supaya bejo mburine. Ikhtiar kanthi istiqomah, tetep eling sampai tekan pati. Ojo lali salat, zikir lan ngajine, lan sedekah supaya bejo mburine. Ikhtiar kanthi istiqomah. Nanging di dalam ikhtiar kita kanthi istiqomah niku kudu tetep eling sampai tekaning pati. Eling kalih sinten? Eling kalih sinten? Ora cukup. Wong jenengan jarine ora tau petuk Gusti Allah kok eling-eling sing piye? Eling apa perintahe. Nanging dilumantarne, nuwun sewu nggih. Jenengan pas nalikane nyambut damel, sing jenengan elingi niku damel napa? Damel napa? Ngingoni anak bojo, nggih napa nggih? Krana jenengan niki rumangsa tanggung jawab duweni anak bojo. Krana kuwi kan eling to jenengan? Eling tanggung jawab to. Nggih niku sing damel serana eling marang Gusti Allah. Mergo apa? Saranane dados netepi perintah Gusti Allah niku wau lantaran nyambut gawe.
Dados napa ingkang panjenengan lampahi niku jane saged dados napa sarana nek eling marang Gusti Allah. Selama niate awake dhewe niki niat netepi perintahe Gusti Allah yaiku ngibadah. Perintah Gusti Allah ngibadah to? Lah ngibadah ora mung salat puasa tok to? Lah nyambut gawe niku nggih ibadah, jaga kerukunan iki nggih ibadah. Begitu. Jadi awake dhewe niki kudu bener-bener diniati netepi perintah. Lantarane yo ning donya niki. Lah duweni amanah anak bojo yo nyambut gawe yo. Kuwi nyambut gawe kangge srana eling. Karena napa? Ya rumangsa diwenehi titipan saking Gusti Allah kok. Berarti kan kudune awake dhewe kudu gelem nglakoni niku to. Lah Saumon jenengan iki dadi wong tuwa dititipi anak, lho piye menehi contoh sing apik ning gone anake, bimbing sing apik ning gone anake. Niku. Lha niku ora nggih perintah. Wong jenengan diperintah dadi wong tuwa, jenengan diperintah dadi anak, jenengan diperintah dadi guru, jenengan diperintah dadi murid, umpamane ngoten niku. Ora nggih diperintah Gusti Allah niku. Nggih kok ora tenanan to. Oh, berarti cik melek. Lah kados ngoten niku perlu dados bahan pengangen-angene awake dhewe. Awake dhewe urip gelem urip niki lho netepi perintah. Mergo apa? Awake dhewe sampun diperintah diutus kan urip. Lah pas nalikane urip jenengan didadosne napa? Ora nggih ngoten? Heeh. Ki sak wayah-wayah iki sok ganti. Pas nalikane ning omah awake dhewe dadi bapak saumpamane utawa dadi ibu, dadi wong tuwa. Iya, memang peranmu kuwi pas kuwi dadi wong tuwa nek nggone anakmu. Tapi pas nalikane sliramu kuwi madhep nek nggone wong tuamu, berarti panjenengan perane dados anak. Nah niku perintah ngian. Pas nalikane panjenengan nyambut damel. Jenengan nyambut damel, lah niku wau jenengan kan nggih netepi perintah to ngian. Lah mergo apa? Obah usike niki kasunyatan niki iku ya perintahe Gusti Allah. Jadi kersane Gusti Allah niku dinyatakne ning gone perintahe urip sing nggone manusa niku wau. Bisa dimengerti napa mboten? Nah, kudune awake dhewe piye supaya nglakoni urip sakderma netepi perintah niku wau, piye supaya bisa tetep lila legowo oleh anglakoni supaya oleh ridane Gusti Allah. Nanging ridane Gusti Allah niku wau bisa tumurun yen manusane bisa ridho oleh nampa lan bisa ridho oleh nglakoni. Jenengan sampun ridho napa dereng? Sampun ridho napa dereng nglakoni niki? Lah digrayai dhewe-dhewe, sing digrayai opone? Ikhtiar kanthi istiqomah tetep eling sampai tekan pati. Ojo lali salat zikir lan ngajine lan sedekah supaya bejo mburine. Lakonono syariate ojo lali laku tarekoe nganti tumekane rasa hakikat hingga ma'rifat Gusti kang ngersakake. Lakonono syariate aja lali laku tarekoe nganti tumekane rasa hakikate hingga ma'rifat Gusti kang ngersakake. Syariat, tarekoh, hakikat, ma'rifat. Ini perlu dibahas nama betul. Sing enteng-entengan ae, nggih. Syariat wujud nyatane. Tarekoh iku lakune lan nata batine. Hakikat iku rasane. Carane wis lugu. Makrifat iku genah yakin yen kabeh iku kersane pangeran. Kula paringi contoh ngeten. Kula paringi contoh. Niki napa?
Napa niki? Isine napa? Toyo. Jenengan semerep nggih niki nggih. Niki syariat. Jenengan semerep niki syariat to nggih? Mergakno ketok nyatane. Lah. Lek jenengan saumpamane jenengan boten ngunjuk ngeten kira-kira ngerti rasane niki napa mboten? Iki isine racun utawa madu semerep napa mboten? Nanging niki memang sanes racun sanes madu niki namine vokalis wae. Nah, lha jenengan boten purun tandang niki lakon niki iku tarekah. Begitu loh. Saumpamane jenengan niki luwe kira-kira lek mboten dahar saged wareg napa mboten? Lah jenengan tandang dahar niku arane tarekah, cara wong Jawa lek ngarani tirakat. Ngoten lho. Lho kalau moyo lho disauri yo. Ngono. Kamu mau yo ta? Mo. Dadi yen awake dhewe niki cek urip ning alam donya, kudune awake dhewe ya gelem tandang, nandangi urip niki wau pripun, golek butuhe urip cara lakune. Golek butuhe urip niki tarekah. Mergo lek awake dhewe iki luwih pengen wareg kudune gelem tandang mangan. Ngoten. Lah mengke lek sampun dahar baru jenengan saged ngrasakne lah rasa niki diarani hakikat. Oh iya, bae rasane sate ngene to. Ngoten lho. Ya, terus pas nalikane jenengan sampun bener-bener ngrasakne nikmate sate niku wau. Oh iya memang bener enak tenanan sate kae. Kuwi jenenge makrifat. Perkara apa? Wis nyata-nyata ngrasakne nikmate yaiku kang aran makrifat. Terus akhirnya iso ngrasakne wareg niku wau. Saged dimangertos napa mboten bab niki? Terus bab niki niku sejatosipun benditen sampun dilampahi. Sampun dilampahi jane. Nanging kadang ora ana sing dunung niki gak ngerti. Jenenge manusa iki mesti ngadang patang perkara. Mesti ngadang patang perkara. Syariat, tarekah, hakikat, makrifat. Mulane niku pas nalikane salat niku gerakane niki nggih menggambarkan patang tatanan niku. Ngadeg syariat, rukuk tarekah, sujud hakikat, lungguh makrifat.